YouTube channel Queen Sainem official guys, ini ada spesial Christmas. Pameran manuk-manuk itu di sana itu spesial Christmas. Enek sing diiburne iki to, iki manuk iki pameran burung beo. Di dalam lagi banyak. Dan masih banyak lagi deh di sana itu. Spesial Natal 2025. Ayo, Bes. Yuk, Bes. Lah kono no. Iya. Ngene iki ngenekne kontes. Ngenekne kontes. Iki pameran. Iki enek Mas. Enek Mas tumbar minyak kencur jahe. Spesial Natal ini ada pentas manuk beo. Pentas manuk beo. Itu. Ayo. Pameran itu. Pameran kita ada di pameran permanukan. Spesial Natal 2025. Damai Natal tetap di hati. Walaupun tidak merayakannya, tapi setidaknya kita menikmatinya. We wish you Merry Christmas. Tuh, kalau dari atas ini manuk. Uta iwo. Nah, patilah. Yik. Ya. Mebur malah mangkring nang kono. Ya, ndang golek jiso ya. Malah kecer nang kono weng uyuhmu. Nang kene ya nek saning nang kene iki. Iki lho Beb. Toko padha karo mongkok. Endi? Ijo. Kita mau empis dulu. Ambune enak. Ambune seger. Pres. Oke, Bapak Des. Nguyuh dhisik kan ini Mbah orang Pipayung sama iya sampai kayak ngono ki lho gawe konten iki.
Kalau Potres, kita ini ada di Mongko arep tuku Sektoys. Lho kok nek Kaipa. Jarene dike sogo ala keri. Sogo ala krik. Ben iso banyu. Kaipa mau tolonglah tapi aja ngomong nek aku ngono ki. Oh iya enggak apa-apa iki demi kanca rela. Ora. Aku ya apa to, sementing kanca kuwi lega ngono. Timbangane mumet dase sampai piler ngisor dhuwur ngetes. Kita mlebu nang toko HP nih, guys. Mau mendelok kontrol hancur. Kesandung cowok. Kesandung tak remet. Iki loh nganu DJI. Kamu mau beli di sini? Enggak. Nang kene lho mehong. Cekian. Sek bes ya tak matiin dulu. Saya mau mendelok-delok. 1 hour later. Guys, kita nggak jadi beli di HP di sini karena karnenya reganya same di sana. Jadi kita mau beli di mana ya? Kita mau beli Sektoys. Itu ada Kaipa, itu Sektoys. Ya kalau malam kelisian guys. Di depan dulu tahu kan kalian aku yang beli geter-geter dulu di situ nanti ada dia pinginnya beli yang bisa apa ya yang bisa geter-geter itu lebih. Itu lagi pakai coba kalau Mana? Kayak ki cowantung apa ngono kae? Kilo kelolosan ning. Delok ora nang suning. Menggok delok ora bayar kok. Iya kan? Delok ora bayar. Kita ini A36 S24. Kita delok HP. Later. Oh, ayo. Aku seneng Mbak kuwi mau pendile Gudi. Mungkin mau ketabrak ra ini. Enek kamera mah enek syutingan kok. Saiki golek Sektoys sik. Rasanane. Lah awakmu jarene marah. Ora ya mesakne lek ora. Awakmu iki lho bodine apik, Beb. Aku salah bodiku sampai kayak ngono aku ora nggih klambi dheke. Tak pamer-pamerke ngadeg pinggir jalan megal. Megal. Lah tapi lek uripe nang Indonesia prendang diperkaos wong aku. Lek nang Hongkong uripe rene ngampreng masuk kowe arep udo pinggir dalan tengah dalan. Paling kok marah-marah polisi Kimca. Kayak ndek digrebek polisi jangkrik. Baten kok nglakoni kriminal. Aku langsung ngene lho, Beb. Cuma ya ser aku no. Maya, you check CCTV ya. My hotel. Aku wis kadung kancong matane picek digrebek polisi nama. Sapa sing gak grewelan. Ngene moro-moro njiko kate ngene pulis ngene iki yo. Alah jangkrik. Loh, aku ki mari umbah-umbah lho. Aku no sapa sing arep ditangkep iki aku ngono. Tenan Beb, oleh. Nganu casen nggo power bank to? Enggak, gatel. Biasane nggo apa? Tapi wis ora apa-apa lah engko ae. Dipindahi siji-siji. Nganu nen apa kuwi kopi nen nanggen memory card. Di kopi dhisik. Di kopi dhisik. Bah. Mindai. Aku golek masipit mburiku ki lho. Aku gelem konone sing mau. Ya kamu yakin mau? Yakin dia tak mau. Dia masih enggak mau. Beda keyakinan. Aku yakin mau dia. Yakin enggak mau. Jok mana ini? Yuk mana ini? This. Ayo, Paiti. Like wes ngene iki like tanganku dibuang kaya gendakane dipegang erat-erat kaya aku pacare Naji. Iya, aku mau gepok iki.
ini sudah kerenyut-kerenyut. Mau membuang kajet-kajet, kojot-kojot. Weh, Mbak Bui suwangar matane ireng serba hitam. Jan ketok lek serem. Tangkem suasana white. Aku pulang harus minum anti bombardir. Mobil iki mundur lo yu. Tapi ya jangan di enak sing mau gandoli nang uripku. Hidup beban gue ini sudah berat. Tambah berat mau gandoli kowe nek kancane iso iber-iber. Kanca siapa? Dengan 100. Udah lumayan tuh. Kena nggih tuku es dong. Satu kena nggih jajan liya masamu. Wis ngono dhisik guys, kita akan belanja. Karo lula. Aku juga karo lula. Kita masih tetap sama tapi ini ada pagernya. Ya, itu pedestrians itu. Kasih tahu ada pagernya. Kamu jangan sandar di pagar nanti koleh. Nanti jatuh ke sana. Tetap menjadi penghuni tong sampah. Kalau cantik apapun di Hongkong, kalau perokok ya penghuni tong sampah ya Cek ya. Daripada denda 3.000. Tapi caca saya nang kono ki kok kendel-kendel kok. Kok sayang. Oh, sing gek kono iku lho, tapi caca mau akeh seneng kono sih ana kendel. Caca gede bani. Saya aku trauma kok enek bambu-bambu iki. Genane di SD karo Junwan kan ngono sing enek bambune ya. Yang ini ki adanya ngane prawa gerubuk ngono ya. Sing ngana nang pasar Mbak, sing enek cong sawi lho tekan kan jero. Kan sing memang dicong sawi kok lagi jadi blok. Lagi nyari bambune lo garing-garing, ora gemrubuk. Tenan gerubuk. Ngono kae lho guys. Iku kalau Hongkong ki lek apa Chongsao ki kayak Chongsao. Apa Chongsao ki apa bahasa ini? Cong sawi itu renovasi. Nah, renovasi itu ada rancangan bambu seperti ini. Makanya kalau sekali kebakar itu gembrubuk, guys. Ya awalnya typo kebakaran tuh seperti itu. Tapi kebanyakan Kayak robong-robong ini kan plastik. Nah, jadi cepet berubuk. Brentek iki cepet ngono lho. Iki kan urung dikei kerobong ya, kerobongnya iku ngono. Nah, yang sana itu ada kerobongnya, tapi yang kebakaran itu warna hijau. Di sini tuh kalau renovasi itu selalu dikasih seperti itu, teman-teman. Sing kono kayak renovasi. Aku makanya sedih. Tapi saya ini dicoba ketat kok. Karena kita sudah pasang CCTV tersembunyi kabel. Tapi yang ngeri tenan orang sering jero gak dipanggang lah. Wes cah iki cah 79 lo main dhewe nang ketok. Makanya kayak abu tulang-tulang ngono kuwi diidentifikasi anune rong metu. Tapi kesulitane kuwi ngantune kuwi. Tes DNA-ne karo keluarga iki lho. Daya kuwi. Hongkong Indonesia tes DNA apa ya? Remuk. Kayak keluargane kadang ditakoki paspore wae ora ngerti, fotone ka opone urung mesti lek ngeduwe. Makane karo sing nang omah iki ya, dataku sing nang omah lek enak opo tak cekelne kuwi, lek enak opo nang aku. Garek nyocokne karo data sing nang kene. Kene ra nek sing ditakoni ya. Kayak gini Miss Yuni dia apa keluarganya sing telepon kan. Ya, tapi nyimpan kaget saya. Tuh guys. Kene aneh-aneh nang wong bacaan kartun-kartun. Tapi ya larang loh ngono ki asine. Larang teh kostume cosplay-ne ki larang kok. Larang lho cosplay-ne kartun iki. Kayak ngono tempat sone juga ono. Enak komunitas. Kayak anake sapa kayak YouTuber sing nang Hongkong ben sapa? Anu, Nik Matul. Oh iya.
Anake sing nomor loro kae. Senengane kan gawe cosplay ngono kuwi. Ngono kuwi pokoke kaya YouTuber konten kreatornya apa enggak? Balik. Kuliah gelis. Aku dhisik duwe cosplay ngono kuwi. Tapi sing Loh. Belayaan kamu. coba Indonesia duwe wel. Tidak, lelok mati. Jam telu. 我邊我玩，最後尾仲喺度玩。 Kameramennya itu ngelamun sampai anu. Oh, pas ngelamun ngono. Mbah lagi pengen domblong. Kameramenku ki rada kemeng. Kepalanya itu agak flu batuk. Tapi ya jadi cepet ngono kuwi lho, Beb. Ora iku lumpur dadi siji. Kok molokne kamerane copot diiram. Buat sarai. Oh, jangan sampai muni ya. Itu backsound-nya ya? Iya. Backsound kamera. Ini sudah timpet tidak bisa ini. Kalau masih bisa timpet cuma ngono tok. Olah ngono wi olah. Ya, daripada kadang gua tuh blokean ben lucu. Wes ngono ae, guys. Itu lho wong mayu metu kom anu. Syutingan. Wong mayu metu ke mobil guys. Kuwi masak ngarep. Ya wes ngono ae, Bes. Wes dadah, Bes. Jangan lupa like, comment, subscribe, Bes. Dadah. Ya. Loro, Bes. Loro mentek-mentek. Rangkai menteng-menteng. Ya Allah. Kameramennya nang akal. Wes, Bes, dah. Dadah. Dadah.